Kok senenge kok ngeri. Cak Andes. Sing pipi sapa? Hah? Nyong uyuh malah tekan kebone, Lek. Nyong uyuh tekan kebon. Watune rak jempale. Diri kami iki yo. Ayo. Aja kedang. Liyane wae. Gini. Nyelih ganti kok, Lek. Nyelih. Nyelih yo. Iya. Ning nek nyelihke dibalekke ya. Iya. Ya, Des. Iya. Klep. Nek nyelih dibalekke. Ayo. Lek. Nyelih balekke. Nek nyelih balekke. Iya. Bapak jual. Udah awake Bapak. Kowe terus salam sik. Salam sik. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lihat. Bisa tuh. Apa tadi? Ape? Operatore jos sih. Petang kae ning kono. Oh iya. Ya wis. Alhamdulillah awak dhewe tekan ndi nek lab. Tekan dusun Bandungan. Alhamdulillah tujok kok ngene. Karang isih hawa-hawane iki riraya ngucapake minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin menungso keh lupute. Iya ta? Kaya kowe wingi ngentuti ndas kowe. Aku lagi njaluk ngapura. Ora wong turuk dintuti ya. Ayo iki acarane apa lek Lep? Aku ngerti. Acarane Happy Birthday to you to. Happy birthday to you. Iya ta. Sing ulang tahun sinten iki? Hah? Sapa? Sukinah kok. Mawadah. Sapa sing ulang tahun ngawon siap dereng? Oh. Bunder. Ayo. Tak lakoke. Ayo. Bapakku NUI. Dang. Mubeng. Hah? Oh, Pak. Ora iki tak dubengke wae, Pak. Jangane kesuwen. Hah? Mengko. Ya wis. Rano. Ini lurus ini. Ini Pak, rada megar Pak. Rada megar. Nggih, apa? Sing ulang tahun jenengane adik Dedi Komposer. Dadi komposer idumu. Oh. Dodi Fazri. Iki yo gua Lah. klemet yo nang kene. Ayo. Nggih, hajat ulang tahun plus kitan. Dan kedadi sopet yo ulang tahun. Berarti sing ulang tahun manuke. Dadine ngene. Iki kaya manuke cacarawa butute sing akeh ulune nek digoyang dul lentuk sisuke ayo goyang kepriye Des. Asline iki dadekke siji kene padha. Oh ya, itu toh Pak, jaluk saiki toh Pak. Anda kok dijokok kene iki lali Pak jenengmu. Yo. Hari kok iya.
Bunder. Kandhani, Pak. Sing tak nyanyi ya. Kok iki sing ngomong ya. Bunder. Happy Aku yo njaluk di omah. Oh iya. to you. Happy sing bener. birthday to you. Ngalor. Ngidul. Oh, sik, Pak. Happy Happy birthday to you. Sing ulang tahun gede kok. Panjang umurnya dan tetap mulia. Beri kita doa bareng-bareng buat Dodi Basri. Semoga jadi anak yang baik dengan orang tua, sehat selalu lancar rezeki Allah, amin. Sebelum tiup kita potong kuenya sekarang juga. Happy birthday to you. Bagi kuenya sekarang juga. Mana Kuenya, minta kuenya. ora teko sotile. Gowo rene yo, rotine kene yo salah jaluk. Jono rono jaluk rotine. Aduh, Bu, jaluk rotine. Sing nyekel roti yo ora krungu. Kok kepiye? Alah. Tiba Comot rotine. iya rotine MC. jaluk rotine Kuwi kayak tulisannya lho Mbak. Rene kandhani le. wong wis kene wis jaluk adik jaluk roti Minta kuenya sekarang juga. Alhamdulillah digai. Panas. Yo ki dipangan, Des. Iya Allah. Ini Tak kira ya apa? Wi oleh mobil kuwi malah kok. apa? Riko melune. Andes nek foto mingkem ya? Mingkem Des. Mingkem, Des. Mingkem. 1 2 dihitungi ping 50 lho, kudu mingkem. Nek mingkem wagu kok. Masa kok mingkem? Des. Des. Iki lho, adik iki di foto to. Kok malah ngomong, kok suwi. Tak andani Rene. Sama Rene. Kose. Di foto. Ya. Ayo foto. Sama rasane sik aku tak. Ya menawane dhewe wis. Des. Sing bener to, Des wah. Ya, ya. Yo, 2 3.
Des untune. Mingkem Des. Des mingkem. Wes. Untune lho. Ki Le. Sama ulang tahun. Ulang tahun yang piro? Oh, 11. So nek gede arek dadi apa? Dek. Rasa dilangi. Gak disune yang untune garing. Ya rasa dilangi. Nyanyi lapi iki nya. Iki. Rene. Kene iki. Kraket iki tangane bupak. Ya iki. Aku. Adik. Ini adik. Sini. Ah, adik namanya siapa adik? Pak Ijo. Dodi Fazari. Hah? Dodi Fazari. Ayo bari. Sing genah salene ra iso. Jenenge sapa? Dodi Fazari Haji Bajari. Umurnya berapa? 11. 11. Kok padha nyong kuntingeng. Padha nyong yang biasa semene iki 11. Aku wis 30. Ayo, Bu, tak dongake ya, Dik. Muga-muga dadi anak sing dadi karo wong tuwa, sekolahe pinter, muga-muga nuke enggal mari. Wis dipotong lho. Wis ta, potong to? Wis. Ora, Brak? Wis. Aja ge badminton ndak glentut. Aja peplayon. Ya. Kok ndak gendelen. Domongi wong tuwa ki aja ngayal ya. Ya, ada lagu apa? Lagu apa? Ora. Mah meni lagu ngono. Ki nyong selak kraket untune lek. Ya luweh. Tetel. Wis. Ayo. Ada lagu apa? Lagu apa? Sing nyanyi sapa? Nyong. Apa Mbak E? Mbak yo. Yo, Mbak yo. Ayo Mbak Rindri. Ayo Mbak Rindri. Adik naik ke sana nanti dicium ya. Ya, nanti gundulnya diulus-ulus. Ya. Ya. Ayo nyanyi sebuah buat Lagune apa? lagunya minta lagu apa? Apa? Oh, cicak-cicak di dinding. Oh, ning kowe mlaku ya? Lagunya apa? Lagune apa? Dinosaurus. Dinosaurus. Kasunyatan. Boleh ya. Ya mari kono, wis awakmu diket. Sing bari sang mondolan hubung ya. Sing andes teko ning kono wae rasa mubeng. Roko. Iki parah Kang kegandrung parasu ya Waduh. Apa ya suaranya? Suaranya apik. Tekan kono kaya. oh Ana buntute, Des. Eh? Ana buntute wae Ana. suaranya. Ih, untune ya Allah. Ya Allah ya Rabbi. Andes mingkem. Urung sikatan mau. Ayo Yo, Des. Nut Ora gampang nampa lakon iki. ayo Aku wis nyoba ikhlas. kita semangat lagi ayo kowe Nampa kasunyatane tresno kowe sumandeng wong liya.
Mie ki ombo roti. Oke, ya wis wireless. Ojo wirelessnya udah dewek. Ayo, golek upi, Riko. Apa? Ya, Riko, golek rasa upi. golek upi. Ya. Tak omong. Ini joget kok. Kok kaya terapi. Oh, sikile terapi ya. Nyit tenut ngono. Ayo. Lek, Riko sing ngatur lek. Yo. Ayo. Siap. Yo. Maju rono. Yo. Iya. Ayo, lagune apa? Ayo berkonco. Ayo kita. Nyanyi kok. Nyanyi. Jreng. Dot. Jreng. Jreng. Dot jreng. Ayo prokonco. Ini kan bulan sawah. Heeh. Sing bulan sawah lo. Ya rada nganu sithik lo. Rada apa? Barang. Ada. Ayo apa? Mas Jreng. Ya baik, jangan. Iya, ayo. Wis sing jreng. Iya. Ayo berkonco. Iya. Sing ngene ya. Tak. Pasti bareng-bareng Kusuma Riba. Mondolane sak jose. Oh. Terus sae. Iya. Ayo berkonco. Rukun kasih. Yo. Ini sapa sing nyanyi? Amike nang isor kae. Ayo. Ayo, Bro, mek mangan. Ora apa-apa iki ngelehi. Ya. Yo ngerti kok, kesasah. Ayo prakonco ngaruno rukune Islam yaiku lima sakat loro rukun kasiji biswa sira kawan ngaji Lamun kuasa namanya Jawi Agami Islam ya nona sudahlah terang asal dawe dari pangeran. Ngapa tuh Des? Pengen sosis? Nyo, kayak bayi mesake. Nyo. Ya. Oke, para Des, penonton Des. sekalian. Des, nyo. Satu buat berdua ya. Wah, Yo. Apa lagune? Yo, lagune apa? Yo, Pramila. Oke, para penonton semuanya tidak kalah asing lagi. Ini ada artis satu, yaitu Andes Gadong. Mau joget apa ya? Pramila. Apa? Joget apa? Obe. Wedang. Aron durang wangi ler panjaran sari
buka pronto asmara lagu kembali terus kalau lupa Kaya sotya buka pronto asmara dasar rayu nglawangi posmo tutur rasa aron-aron burak wangi lekan jaran Des, lagunya apa? Wajibnya apa? Ngain. Ngain. Wajib main. Ya ora apa-apa. Iki wayahe adolan Des. Des, dia tuku sosis kurang. Wajib ngainan nang loro
Mafailatona mafailatona mafaia salamun alaika alaika minal anbiya ilaihi assalamun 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 alaika alaika minal anbiya ilaihi Nggih, kendak kendu. Piye? Mate. Dari iki sing tuwa-tuwa do hotel. Ngene. Ayo, piye iki ana dadan awak mlebu? Hah? Kayak mlebu? Ya Irfandi. Ya monggo. Ayo, Mas. Ora, kopi ini ireng gak lah. Aiki deh kopi ireng. Ya wandi ronce kembang, wangine mupian kumilang, ojo siro menyo diturut dawe pangeran. Ya wandi ronce kembang, ombange amo kamu kumilang, aja sira mengamingo diturut dawe pangeran. Monggo langgang kasakeco, urip piro ning alam donya kowe kuwi ora kana semoyo. Ya wandi ronce kembang, wangine amo kamu kumilang, aja sira mengamingo diturut dawe pangeran. Ya wani ronce kembang, wangine mupian kumilang, ojo siro menyo diturut dawuhe pangeran. Monggo lungguh ing kasakeca, urip pira ning alam donya, ora suwi ora kena semoyo. Madep maju, madep waru, Marep Togor. marep payung. Lagunya apa iki? Kita pemuda. Kita pemuda. Nantian aja. Kita pemuda asal Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Jangan sungguh kau mencari ilmunya, Ilmunya. rupanya kita bisa sambut derajatnya. Kita dunia dan akhiratnya, moga-moga bisa masuk surga. Pemuda asal Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia.
Andes gara-gara Andes. Ayo kayak ada kayak gara-gara tanganmu ngene jadi tadi. Lagunya apa Des? Sumingir. Sumingir ya, cari ada sumingir itu sumingir. Sumingir. Selemengit. Oh sumingir. Sumingir Des. Des. Ridol takon sumingir ki opo? Apa lagu nih? Sumilir angin. Sumilir. Oh, kan masih sedang lagi guys. Tiba. Oh, tentang tapuk nana disku. Jajal ini enggak. Sumingir. Udah kita. Cepet Rene. Cepet. Kepiye? Ra ono banyu sing ngelasi ning Orang apa ya? Bukan janjimu sing keras Oh, semua bareng janji nanti kapan nyeksa denganku nganti seprene ra ono Sumingir. Wes aja lah mau kuwi tok kok. Sumingir. Oh, sumingir. Sumingir. Ku jalan wis sumingir tok kok. Yo. Sumingir. Sumilir. Iya. Semilir angin dalu sumipin rasa minati saya makai rasa kasmaran iki pirang-pirang bengi langsung keanteni nanging raono teko Bisa iku suwengan kali ono ketemu nangis tetes aku kelon sokonganku nanti seprene ra ono
Rizky rene iki kon ngopo to? Kowe iki rene kon ngopo tak takon aku. Jadi Tak kon takon aku kowe rene ngopo? Mek kon prongos-prongos. Memang rene. Mana? Oh, jajal. Wasis. Gerora tiba apa toh? Makat ngejoki adus mana? Ada serata adus kok. Adus setahun pisan. Oh iya. Para pamirsa, ngono. Apa kepiye, Guys? Pamirsa sampur sami kala kuasa kanca padhe atur pamagya sugeng santan sugeng mesari kesanian ana wonten ing alam iki rame critane anggone pacaran rana sing menang ora ana sing kalah kabeh prajurit padha sami bubar kabeh kalah kanca sareng Yalah katipo ikan bonang loro terslendro salon pratelo cara kaya barake macan anak makan kalian sedaya kandungan rayon kanot pati kumbiro
Klebon apa kuwi? Klebon gabah. Sepeda malih ingkang kagungan hajat kula aturi medal wonten ing Kompongan. Matur suwun. Enten ade sek mau kok. Meneh. Joget sik. Ya ora le marah-marah kok marah. Aku kok wis tuwa. Lor kidul gundule. Oh, manam jupat kata tatiye apa
Kuwi Andes diajarin joget. Wes. Des, Eh, sini tengah. iki gantian kepengen Apa? Aku saged terus silite. Oh, no. Aku ya iya, aku bareng nang kamar mandi ya. Ora pamit bareng mau iki. Oh iya. Ya pamit kok. Aja. Anu klondrengane kebukiro Mas tak. Rada tegak. Nyirbok putus doyan ibu doyan ibu ugi. Tinjur bangku pulau dengan ini lalu kita lakukan kalau semuanya mereka kawit ini bulan asal dengan bapak nanti aku awak dewi yo itu bapak orang kasih putra yo toh wis kono wae ucapke assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih dari kami. Ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berikan aplaus yang meriah. Tepuk tangan dulu ya. Nah.